apa single lagu? Siapa JA single lagu A? Siapa? Mimi Fajar, Mimi Fajar. Manggul pacul muter ngidul tekan tanggul ngeliren jentul udut ngempul dodoke ngadepi gendul Mimi Fajar nyang kelang gawa pedangan celana komprak nganggone cotong lakenan rupane mang wis janjian karo randane tanggul kali Bengawan tanggo sine lagu tokang gontoro grandan topan baingan kacilanang salat niliki pinian pinter nyokok ning pawongan ning sawah aman demen Bengawan masih bareng Apri Jaya Muda Asin. Mimi Hajat, Mama Hajat Pemuda Lombang tokang gotoro kerangda asik baingan kacilanang salat niliki binian sing duwe pelabuhan pinter nyogok ning pawongan sing duwe pelabuhan ning sawah aman demen manggul pacul muter ngidul tekang tanggul liren jentul udut ngempul dodoke ngadepi gendul sing duwe pelabuhan asik majikan bos muda bos muda. Tokang gotoro kerangda asik.
aman demenan. Kecelu kang kaji kaul, esuk esuk manggul pacul muter ngidul. Senok bunga sing paling sayang tobat. Senok bunga yang kelang gawa pedangan. Senok bunga celana komprang nganggone coto melakenan.